Kula niku sampai terherman-herman karo buku Naina. Randa sepuh nimbali kula secara pribadi, tindak maring Cilacap wis dilakoni, tindak maring Temanggung ya wis dilakoni, rong kantor manajemene kula diambah kabeh. Dewekan, Bu. Karena putri semata wayange nggih sibuk, mantune nggih golet maisyah, kerja golet nafkah. Sampai buku Naina tindak tenggene langsung teng Temanggung. Mulane kula niku Herman. Pak buku Naina ki ora duwe tangga, ora duwe tangga, ora duwe sedulur kok maring mumpuni nanggap nglamar ngaji kok kiambekan. Jebule pancen iya jenenge pedagang bakul apa maning randa ditinggal bojo maning. Ora kuat mesti dikuat-kuat. Nah, tepuk tangan dingin kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkuse kuning sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam, godhong cengkeh sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wa nusalli wa nusallimu ala khairil anam sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyaaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Haji Harun Baijuri ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Haji Abdullah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyaaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Darsono ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kula ta'zimi. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustadz wonten ing Dukuh Karang Kutasari ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun, saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Doro, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Ibtu Faridin selaku Kapolsek dari sektor Kecamatan Doro beserta anggota dari sektor Kecamatan Doro. Saya minta tepuk tangan rumin kangge Pak Kapolsek. Pak Lurah, kula wau batin. Kula niku dijemput kali Pak Babin Kamtibmas dari anggota sektor Doro niku wonten Kedungwuni. Kula batin, lho ngajine nang Doro kok wong polisi ya bener, wong polisi Doro malah jemput nganti tekan Kedungwuni. Ki polisi bayaran apa ora? Umpamane bayaran buku Nainah ki duwite sepira? Kok nganti bisa mbayari polisi jemput mumpuni? Kula mak batin malih, berarti ki buku Nainah Kelakuane apik sehingga diberkahi karo wong-wong sing apik nderek rawuh. Tepuk tangan sepisan malih. Dasare Bu Kunainah wonge apikan, Pak Kapolsek niki najan non sewu aparat tapi alhamdulillah ngayomi masyarakat. Saestu Pak Kapolsek matur nuwun sanget. Derek seneng beliau mesti rawuh wonten mriki ora amplop-amplopan. Wong insyaallah lawian tulang lawian tilangan wingi si akeh ya Pak Kapolsek nggih. Saestu Pak Kapolsek matur nuwun sanget. Hajat pribadi masyarakat dirawuhi kali panjenengan satu kehormatan kangge kami. Mudah-mudahan Pak Kapolsek tambah amanah, dicintai kali masyarakat. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Babinsa saking Koramil atau yang mewakili ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah Desa Kutosari. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sunoto SE selaku Kepala Desa Kutosari sing kumise jelabet kaya tambang dadung sapi. Insya Allah dua periode niki berarti tandane ditresnani karo masyarakat. Tepuk tangan juga kangge Pak Kades. Bapak Sunoto SE selaku Kepala Desa beserta Ketua Tim Penggerak PKK saha punggawanipun, Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing tlatah Kutosari mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada sahibil walimah, sahibil hajat sing arepan bayari nyong. Panjenenganipun Ibu Kunainah sak keluargi tepuk tangan rumiyin. Ning pinggir sawah gurih-gurih mangan sempol. Bu Kunainah ke rondo sugih sing bokonge bahenol. Kula wau tanglet, suamine teng pundi? Suamine wis digawang wong. Jujur mawon, Bu, kula niku mulai ceramah kelas 3 SD mien, umur 8 tahun kula pun mulai ceramah. Gurune kula Allah yarham al-mahfurlah Mbah Kiai Marzuki sing gawe materi pengajian niku bapane kula. Bareng kula teng Indosiar tahun 2014 kalih 2017, kula tesi umur 18 tahun biyen teng Indosiar. Pikir kula niku setelah kula saking Indosiar rata-rata fans saya ya sing seumurane kula. Pikir kula. Tapi bareng kula ngaji teng lapangan, fane kula niku model Bu Kunainah kuwi gadis-gadis lansia. Dan jujur mawon, kula niku mboten terpaku, kula niki terkenal harus duwe fans niku mboten. Mula nek jenengan ngaku kula fane sampean, jenenge ngaku kan saking gampange. Ngaku niku gampang, sing paling susah niku kan diakoni. Mula kenapa nek wonten tiyang ngaku kula fane jenengan, kula pun matur nuwun sanget tandane tresna teng kula. Tapi setelah kula mangke terjun teng lapangan, kula nembe ngertos tresnane wong niku memang terbukti sekang pembuktiane. Kados Bu Kunainah niki ing atase randa kempling tur bahenol, saking bahenole mlaku nganti kencegan. Kan ora karena sakit niku mboten, kowe gegeden bokong kowe. Aku sempol. Kula mature kados niki karena ketika kula kepanggih kali sing ngundang nimbali kula, kula niku mboten urusan karo sing liyane dingin. Kula kepengin ngertos niki tiyang kok saged nimbali kula, jenenge ngundang mumpuni kuwe amplope larang. Krungu-krungu. Ya jajal mengko tak titeni. Larange niku sepira? Tapi nun sewu sanget ing atase Bu Kunainah. Oh, diceritakaken karo Pak Lurah. Pak Lurah niku dua periode dados saksi hidupe Bu Kunainah semangat gone diparingi ujian karo Gusti Allah. Nah, ini Pak Lurah niku paham sangat. Ya, sing ngangge seragam kantor mawon yo tindak teng mriki izin kangge nderek hormat Bu Kunainah. Ternyata Bu Kunainah ki jenenge bakul ya pancen lambene blakasutak cara wong Cilacap. Apa anane? Kula niku sampai terherman-herman karo Bu Kunainah. Randa sepuh nimbali kula secara pribadi, tindak maring Cilacap wis dilakoni, tindak maring Temanggung ya wis dilakoni, rong kantor manajemene kula diambah kabeh. Dewekan, Bu. Karena putri semata wayange nggih sibuk, mantune nggih golet maisyah, kerja golet nafkah. Sampai Bu Kunainah tindak tenggene langsung teng Temanggung. Mulane kula niku Herman. Pak Bu Kunainah ki ora duwe tangga, ora duwe tangga, ora duwe sedulur kok maring mumpuni nanggap nglamar ngaji kok kiambekan. Jebule pancen iya jenenge pedagang bakul apa maning randa ditinggal bojo maning. Ora kuat mesti dikuat-kuat. Nah, tepuk tangan dingin kok. Aja main-main karo wong wadon sing kirane atine kok wis pernah dilarani. Dheweke nggone memperbaiki nasibe niku Gusti Allah nulunge niku luar biasa. Aja main-main karo wong wadon terdolimi. Rungokna kowe wong lanang. Inyong ngomong kayak iki Bu Kunainah mantep banget nganti wajah iki. Mulane saestu hari ini kula nggone ngaji ya rasane lepas karena bareng kula ngobrol karo Bu Kunainah justru kula mboten badhe nyeramahi jenengan, kula mboten nonton niatan tausiah, kula belajar saking Bu Kunainah. Alhamdulillah dinten niki adalah atas syakur bin nikmah keluarga besar Ibu Kunainah kalian ingkang putri lan putra mantunipun. Mudah-mudahan Ibu Kunainah secara pribadi lan sak keluargi sak dzurriyyah keturunan Ibu Kunainah dipun paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, dijauhkan dari segala fitnah, diparingi putra-putri soleh solehah, kehidupan rizki ingkang barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma Allahumma wabil dumateng keluarga besar Ibu Kunainah ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanang Dotul Ulama Ranting Kutosari, pimpinan Muslimat, pimpinan Fatayat Ranting Kutosari. Wabil akhos dumateng GP Ansor, rencang-rencang Banser, rencang Garpak Garda Fatayat ingkang tansah kula banggaaken. Bu Kunainah pun cekap boten usah mawi ngangge kipas angin. Aman niki pun silar-silir kok. Langsung niki asene saking alam. Orang nganggo setengah PK utawi 5 PK niki asene. Insyaallah pun seribit-seribit najan rada benter nggih Bu nggih. Sing kepanasan srengenge sampai deleweran keringete, sampai blobor celake. Mudah-mudahan dados melu blobor penyakite, blobor kabeh dosane. Amin Allahumma. Rencang-rencang Banser, rencang Garpak Garda Fatayat, Ibni PPNU Karang Taruna, Jamaah Maulid Tim Tuduror ingkang tansah kula banggaaken. Wabil akhos dumateng sedaya sederek tangga tepalih, rencang-rencang dagangipun Ibu Kunainah ingkang tansah kawula mulyakaken. Lan sedaya para tamu undangan ingkang boten keduman panggonan, duduk lemprakan kepanasan kipasan ra keduman snack jajan. Mudah-mudahan keduman kerohmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing loro mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ndawuhaken, Malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik, mengkoli Gusti Allah maringi nikmat sing lebih gede. Amin, diamini. Terlambat. Wis gede tuwa ndadak diperintah amin barangan. Baleni. Malam yashkur qalil lam yashkur katsir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik, mengkoli Gusti Allah maringi nikmat sing luwih gede. Allahumma. Nang ngono kuwi kan dadi semangat. Kula dugi mriki gasik lho, Bu. Jam 10 kirang seprapat pun dugi daleme Bu Kunainah. Ternyata kula dugi mriki jamaah nembe dugi tekan kono gue nggon tarup gue nyong batin apa nyong kene ora payu apa. Jebule kultur budaya niku masing-masing. Ternyata teng daerah Kutosari wau Pak Lurah ngendikan niku nek acara pengajian pagi mesti sing rawuh tekane rada siangan, jebule temenan. Makin siang alhamdulillah makin kathah. Ternyata niki kula mulai jam 11 kurang seprapat. Berarti makin mandap jam pinten? Jam piro? Jam 2? Jam 2 sore? Berarti salat dhuhure 2:30. Modele wong Duku Karang. Salat dhuhur 2:30. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Yang pertama, najan niki Ibu Kunainah nyon pangapunten ingkang kathah hajat pribadi, tapi kangge pedagang, kangge bakul, rencang-rencang Ibu Kunainah silakan sadean. Tapi kula suwun ampun tenggene tengah-tengah pengajian. Mesake jamaah sing sami teng wingking mboten saged meriksani merongose mumpuni. Yang kedua, tukang syuting yang bukan dari keluarga Bu Kunainah, tolong minggir aja ning tengah-tengah kados niku jenengan. Bisa minggir mboten jenengan? Soale melas sing teng wingking. Kula biasane nek ceramah niku kali ngadeg, tapi kula niki pun 4 dina durung balik ngomah. 4 dina urung ketemu bojo barang kaya. Mulane nek 4 dina urung ketemu bojo ki rasane lemes, Bu. Lunglai letih, mergo urung dices. Jadi kula niki kayane nggone ceramah pan karo lenggah. Mulane niku tukang syuting sing teng tengah, tolong ya minggir. Mriki nggih kenging jenengan mriki. Apalagi tukang syuting sing bukan dari langsung panitia keluarga. Iki wis ana undang-undang niki nembe rame, wingi tak upload teng Instagrame kula. Dadi nek ana wong nyoting baik pakai HP kamera profesional tanpa seizin wong sing dipundhut raine, apalagi nun sewu nggone ngambil itu bukan untuk dokumentasi pribadi, tapi digunakan untuk konten dalam rangka meningkatkan popularitas atau nun sewu dikomersilkan, maka sing disoting kok ora trimo iso nuntut sampean. Ki yang bisa nuntut sampean ki. Wis nutupi jamaah, mi anu pindah-pindah nun sewu niku tukang syuting. Mriki sebelah kiri nggih mboten napa. Tak izinin jenengan oleh ambil gambar ora apa-apa. Ning nun sewu ampun teng tengah-tengah mesake sing teng wingking. Monggo jenengan menyesuaikan. Nek sampean ora manut ora pindah saka tengah malah tak usir sekalian. Melas sing wingking soale wis ketutupan gedang ngono kuwi. Ketutupan balon urung tukang syuting jenengan wong lanang malah ning tengah-tengah wong wadon. Wis ora nganggo adab sampean ki, ora nganggo etika. Nyoting mumpuni izin ora, ki mumpung ana Pak Kapolsek nggih. Ngerti undang-undange niku. Monggo minggir mriki sebelah kiri nggih mboten napa-napa. Sing penting ampun tengah-tengah. Melas jamaah. Panjenengan kan selama ini hanya meriksani mumpuni teng YouTube toh, Bu? Kepingin meriksani langsung nggih? Lah nggih kan kepingin melihat langsung merongose mumpuni. Oh, ora merongos. Ya Allah, is ora merongos. Saiki wis ayu. Ya ora ayu kepring dina-dina keramas kok ora ayu ya. Monggo-monggo menyesuaikan tukang syuting, para pedagang, rencang-rencange Ibu Kunainah, para pedagang asongan dan lain sebagainya boleh jualan. Tapi silakan teng area yang telah ditentukan khusus teng wonten ing pedagang. Kersane ngajine lancar, ngajine marem kabeh, ridho kabeh, ikhlas kabeh, lancar sampai jam 2 sore. Nang kene jenengan nganti jam 2 sore nyong balik dingin. Sallu ala Nabi Muhammad. Sapa wonge sing mensyukuri nikmat sing cilik, mengko li Gusti Allah maringi nikmat sing luwih gedhe. Allahumma. Allahumma. Niki rasa syukure Bu Kunainah, najan beliau menika 2007 silam sampun diuji penyakit macem-macem werna-werna, ning ternyata memang dingendikaaken oleh Gusti Allah, nek ana wong kok diuji sakit, diuji lara, njuk malah eling karo Gusti Allah lan ikhtiar kepingin sembuh, maka niku wong sing lagi sakit lagi lara dirawuhi empat malaikat. Sing empat malaikat niki tugase masing-masing. Wong mriyang pancen pertama rata-rata wajahe pucet. Mergana apa? Malaikat yang pertama diutus oleh Gusti Allah ken mencabut cahaya wajah. Itulah kenapa wong mriyang mesti rata-rata wajahe bu. Yang kedua, malaikat diutus ken mencabut daya kekuatane. Itulah kenapa rata-rata wong mriyang mesti badane lem. Yang ketiga, malaikat diutus ken mencabut indera perasane. Itulah kenapa wong mriyang mesti rata-rata ora doyan. Sing mangan bae berarti waras. Kerudung coklat lagi ngunyah, lanjut monggo ora apa-apa. Tale kebagian snack napa mboten? Kebagian, berarti mangkate gasik. Jenengan ora kebagian. Mulane melu urunan. Wong mriyang dicabut indera perasane, mulane rata-rata wong mriyang ora doyan mangan. Tapi paling istimewa malaikat si nomor sekawan. Nek ana wong mriyang diuji karo Gusti Allah kok malah tambah eling, akeh dikire, ikhtiar kepingin sembuh, maka malaikat si nomor papat diutus oleh Gusti Allah ken mencabut segala dosa-dosane. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Keren, tapi kan meriang. Sapa wonge ora seneng dosane dicabut, tapi ternyata najan dosane dicabut keadaane badan lemes. Nek wong meriang nun sewune subuh ngemek banyu wudu berasane nganti gringgingen. Gringgingen ki cara kene apa ya? Delodog. Delodog. Najan dosane dicabut tapi ngibadah ora nikmat, mangan ora enak, mestine yang ngapunten ingkang kathah antuke ngibadah ora semaksimal wektu lagi sehat. Kilak menungsa rata-rata pada kelalen. Mulane jeneng Nabi dawuh nikmatani maghbunun ala katsiri minan nas as-sihatu wal faraghu. Dua nikmat yang sering melalaikan menungso nggih niku nikmat sehat karo nikmat sempat. Lagi sehat, lagi waras, ngibadah kelalen. Bareng diparingi mumet setitik rasane kepingin salat. Lagi waras nang endi? Bareng meriang ya Allah, weru masjid be kepingine mangkat. Lagi waras, lagi sugih weru masjid mlengos. Ana wong kene kaya gue. Ana wong kene kaya gue. Mangkat wonge. Wonge mangkat. Kerudunge warna apa? Warna apa? Warna coklat. Sorry ye. Kerudung coklat ora mumpuni tok. Weh, Bu Sartina. Butuh gini Mbak Iro, Mbak Siti aking kerudungnya coklat sembarangan. Baru kali ini anak pengajian punya ini nggo tumbal. Untung nyomongnya ra tersinggungan. Jajal lek nyong tersinggungan mikir tak gletakna tak tinggal bali. Wong amplope wis tak tampani. Sallu ala Nabi Muhammad. Wong lagi sehat rata-rata kelalen nglakoni salat. Tapi bareng meriang nembe kepingin nglakoni salat. Padahal wong meriang niki nikmate lagi diuji karo Gusti Allah, dicabut karo Gusti Allah. Mulane aneh, wong ngerti-ngerti wong meriang ora doyan mangan, lagi waras langka sing nawani panganan. Bareng meriang kabeh-kabeh ngucap, sate ya, sate iya. Anu apa buah anggur ya, Apa kelapa, pan kelapa ya, ya. Apa buah apel engko tak koncet-koncetna sekalian, ya. Agi waras langka sing nawani panganan. Bareng meriang kabeh-kabeh nawani panganan. Ikilah jenenge menungso. Nikmatani maghbunun ala katsiri minan nas as-sihhatu wal faraghu. Dua nikmat yang sering melalaikan menungso niku nikmat sehat karo nikmat sempat. Tapi khusus bagi wong-wong sing pada diuji meriang, diuji sakit, kok eling karo Gusti Allah, tambah-tambah zikir karo Gusti Allah, keluargane kepingin sembuh, kepingin sehat, ikut dukung supaya cepat mari, maka Gusti Allah ngutus empat malaikat niki malih. Yang pertama diutus kon mengembalikan daya cahaya wajahe. Nek ana wong kok wajahe pun sumringah, biasane ciri-ciri pan sembuh mari. Mangke disusul malaikat nomor kalih diutuskan mengembalikan daya kekuatane, wis mulai mlakune banter, wis berdigas, waras, trengginas, akas. Ya kumise lurae. Maka malaikat si nomor 3 jur diutus oleh Gusti Allah mengembalikan indera perasane. Mulane itulah kena apa nek nang Cilacap daerah nggen kula ana wong meriang kok wis mulai kemaruk. Sami mriki nyebute kemaruk. Kemaruk mulai doyan mangan, kowe ora pareng diluruhi utawi dilaruhi. Cara mriki dilaruhi ki apa ya? Ah, roli diaru-aruhi. Nek ana wong meriang wis doyan mangan, kowe ora pareng diaru-aruhi. Jangger diaru-aruhi engko meriang maning. Dadi menek kemaruk tandane malaikate wis mengembalikan indera perasane diutus karo Gusti. Tapi malaikat si nomor 4 ora diperintah-perintah, ora dikongkon-kongkon karo Gusti Allah. Akhirnya malaikat nomor 4 protes, ya Allah, dene nyong dewek sing ora diceluk, diundang. Dening kula kiambek sing mboten diperintah. Lah nang apa sih malaikat? Kiye, nyong kan mien diperintah kali panjenengan kon nyabut dosane Bu Kunainah. Gara-garane Bu Kunainah dipun paringi ujian sakit, dheweke semangat kepingin mari, kepingin sembuh. Pas lagi awake ora sehat, piyambake eling karo jenengan. Mulane kula diutus kali panjenengan ke nyabut dosa-dosane Bu Kunainah. Lah kan ki Bu Kunainah wis mari, 2007 wis operasi, 2 tahun kemoterapi nang rumah sakit Karyadi, malaikate jan nyeni banget. Niki wis sembuh, wis mari total anu Nini Kunainah, Nini Kunainah. Berarti kan nek indra perasane wis dibalekna, kekuatane wis dibalekna, sampai cahaya wajah wis dibalekna, berarti kan ki dosane Bu Kunainah dibalekna. Gusti Allah ngendikan jawab, aja. Aja ya nang kene ojo ya. Ojo. Jebule ke Nini Kunainah bakul sempol. Sempol apa sempolan? Bakul sempolan. Jebule bareng tak uji sakit kok malah tambah eling. Wis mari sembuh ya tetep ngibadah. Mulane dosa-dosane aja dibaleken karo Nini Kunainah. Lah terus kepimen? Ki dosane Nini Kunainah si tek cekel kula Gusti Allah. Ya nyong wegah nyekeli dosane Nini Kunainah. Iki badhe dikepripunaken dosane Bu Kunainah. Kowe dosane Bu Kunainah ora usah dibalekna, merga tetep bareng diuji lan sakwise tak uji karo sakit tambah eling karo aku Gusti Allah, maka dosane Bu Kunainah mana? Buang sing adoh nang tengah segara. Nggih, sendika dawuh, dawuh Gusti. Tenanan malaikate nggawa dosane Bu Kunainah dibuang teng tengah segara. Itulah kena apa? Air laut rasane. Ibune batin, berarti aku nek plesiran nang segara ki lagi adus banyu dosa. Mboten, niku kudu merga dosa-dosane penyakite wong-wong sing pada ngibadah karo Gusti Allah njur laute dadi asin, niku ngepasi mawon tinakdir saking ngarsane Allah. Nanging memang keterangane dosane wong-wong sing diuji dengan sakit kok tetep beriman karo Gusti Allah memang dibuang teng tengah segara. Tapi air laut rasane asin niku memang dalam rangka untuk mengurai bakteri penyakit ana ing laut ben boten dados polusi menungso sinang daratan. Saking romantise Gusti Allah karo hambanya, mulane kula panjenengan sedaya sing badane sehat aja sampai nglalekna salat. Nek jenengan lagi diuji meriang sakit, mesti kemutane dadi karo Gusti Allah. Maka ujian niku macem-macem dan buku Nainah niku paham. Ujian niku kanggo sapa sih? Halo? Halo? Assalamualaikum. Jarene Gusti Allah Maha Welas Asih. Jare Gusti Allah niku nresnani karo hambanya. Nek Gusti Allah Maha Sayang karo hambanya, kenapa kok mawi mungsa niki diuji dengan berbagai macam ujian? Jenengan kudu pirsa, wong sing diuji niku ya dipilih karo Gusti Allah. Ora sembarangan wong sing diuji niku. Merga napa? Ujian adalah untuk orang-orang yang beriman supaya meningkatkan kualitas iman. Teguran adalah untuk wong Islam sing wis mulai nglalekna syariat. Tapi musibah khusus didatangkan untuk wong-wong Islam sing wis blas ora gelem nglakoni syariat. Dadi ora sembarangan wong-wong sing diuji, dipilih karo Gusti Allah. Ujian niku adalah untuk wong-wong sing pada nglakoni sekolah. Halo? Halo? Dadi wong sing ujian ya wong sing sekolah. Ibarate putrane jenengan, Bu. Putrane jenengan terdaftar di sekolah. Dadi siswa-siswi nang sekolah. Kalau sekolahnya pinter, mangkat terus, sekolah rajin, pas ujian garape bener. Karena ujian garape bener, lulus, akhirnya terus naik kelas. Semanten ugi kita. Kita niki terdaftar dadi umate Kanjeng Nabi. Allahumma. Nah, karena kita terdaftar tenggene dados umate Kanjeng Nabi, berarti kita niki kudu sekolah. Sekolahnya apa? Salat 5 wektu, salat jamaah, maca Quran, zikir, poso Ramadan, sing sugih bayar zakat, kula jenengan seneng sedekah, seneng gawe amal apik. Sampai pengajian begini nih, niki namanya lagi sekolah. Nek sekolah pinter, sekolah rajin mangkat terus, pas ujian garape bener. Wong sekolah rajin mangkat terus, nek sekolah rajin mangkat terus pas ujian garape bener, maka lulus dadi hambane Gusti Allah, terus naik kelas. Allahumma. Mung sayangnya nang Indonesia akeh wong ora sadar diri. Jarene ngaku umate Kanjeng Nabi, tapi ora sekolah. Sapa gue umate Kanjeng Nabi sing ora sekolah? KTP-ne Islam, tapi ora salat. Ora puasa Ramadan, kelakuannya ora apik, sipate sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhek, kuminter, kementus, sumugi, kumayu, gumaga, pelit, medit, betitil, bakhil, kikir, kucreng, jelandir, kaya upil kudanil. Lah jere terdaftar dadi umate Kanjeng Nabi, lah kok ora sekolah? Jarene sekolah ning ora rajin mangkate. Salat ora dilakoni, poso Ramadan ora dilakoni, giliran kena musibah kok ngucape iki, ya Allah. Nyong dosa apa? Nyong salah apa? Dene ujiane kula berat temen. Sapa sing nguji? Sekolah ora ujiane. Tak ulang. Jarene kan ngaku dadi umate Kanjeng Nabi. Wong KTP-ne Islam. Tapi ana masjid ora pernah mangkat salat. Puasa Ramadan ra dilakoni. Mula dina-dina ngeslot bae. Bareng kena musibah, ana masalah, kok ngucape nyong salah apa? Nyong dosa apa? Nyong dosa apa dene ngujiane nyong berat nemen. Siapa sing nguji? Sekolah ora ujiane. Kegeeren. Sing diuji niku ya wong-wong sing sekolah. Mulane ujian gak sembarangan. Ujian niku hanya untuk orang-orang yang beriman. Yang sering kita tanpa sadari, ujian niku kan hanya bentuknya penyakit, kecelakaan, anak nakal, musibah bangkrut, suamine digondol wong wadon liya. Kita selama ini hanya berpikir ujian niku masalah sing ora enak. Tapi yang tanpa kita sadari, ujian sing sering nyamari adalah ujian kenikmatan. Ujian sugih, ujian sehat, ujian derajat pangkat. Niku ujian nikmat yang sering kula panjenengan sedaya lupakan lan kadang-kadang nyamari. Mulane baik wong lanang, baik wong wadon, seluruh kabeh umat Kanjeng Nabi mumpung awak sehat, gawe kelakuan sing apik. Wong urip ki kudu duwe tinggalan apik. Halo. Assalamualaikum. Kenapa kita kon selalu gawe amal sing apik? Sebab Gusti Allah dawuh, fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teko titi mangsa ajaling menungsa, gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Pati tekone ra disangka-sangka, ra dinyono-nyono. Karena kita nggak tahu kapan dugine mati, itulah kula jenengan sedaya kon selalu gawe amal apik supaya ketika pas dipundhut juga dalam keadaan sing apik. Merga sedo niku ora ngerti. Orang guru sedo niku harus sing tuwa. Nyatane sing tuwa rewel angel ora mati-mati. Sing esin nom awake sehat nyambut gawene lagi semangat, anake si cilik-cilik lagi seneng gawe amal apik malah dipundhut dingin. Ora ngerti sing jenenge mati niku kapan. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri, bisa. Utawa kula keri jenengan duluan, monggo. Kan wis dibalik niki. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh, kita manusia akan diambil nyawanya sesuai dengan kebiasaannya. Sing biasane maksiat karo Gusti Allah niku mesti diparingi umur mandan dawa. Dalam rangka apa? Gusti Allah niku nek masih maringi kesempatan kapan taubate. Lah kok diparingi umur dawa ora tobat-tobat. Matine pas lagi ngrumus togel. Na'udzubillahi min. Tapi sing biasane ibadah dipundhute pun pas lagi nglakoni ibadah. Sing seneng salat jamaah dipundhute pas lagi sujud nang masjid. Sing biasane maca Quran dipundhute pas lagi tadarus Quran. Sing biasane dzikir dipundhute pas lagi maca dzikir. Sing seneng maca sholawat dipundhute pas lagi maca sholawat. Sing biasa puasa sunnah sedone pun pas lagi puasa sunnah. Sing biasane ceramah ya matine karo yo apik sih. Mati pas lagi ceramah yo apik. Tapi kan eman-eman. Nembe munggah ceramah urung pragat kon mati disit. Kok malah utange nyong akeh nemen karo Nini Kunainah. Kita ndak tahu kapan dugine mati, mulane kon selalu gawe amal sing apik supaya kita dipundhut oleh Gusti Allah pun dalam keadaan sing apik. Allahumma. Lamun menungsa dicoba kelawan kesenengan lan kemewahan, uripe sarwa kecukupan, kepinginane keturutan. Wonten apa belakang Ibu? Pingsan. Kula suwun ampun dirubung Mbak Garfa, Pak Banser, wonten sing pingsan, wonten sing pingsan. Jangan dirubung dulu nggih. Niku nek onten sedereke atau kancane, nun sewu, ditangleti duwe penyakit jantung mboten? Nek duwe penyakit jantung ken sare, ken sare, ken sare. Tapi nek mboten nonton penyakit jantung disonggo dadane, disonggo punggungnya ben antuke turunan kali lenggah. Cek, dicek, dicek. Nek sederek tonggo ngertos punya riwayat penyakit jantung ken langsung sare, ken langsung sare, sare. Ben peredaran darah lancar. Nggih, sing penting ampun dirubung sik. Tonggo-tonggo kanca sebelah-sebelah ampun ngerubung rumiyin, ngapunten. Mriki wonten Bu Bidan utawi saking puskesmas ada? Pun, pun. Aman. Ora sida kelenger. Loh, niki kan memastikan pertolongan pertama niku harus segera. Kan nembe mawon diucap wau. Mati niku. Tenanan lho niki. Kita niki menungso aneh. Nek ana wong nembe 40 arepan 50 tahun kok meninggal, jenengan ngucap melas nemen ya sinom kok mati. Ning ana wong wadon 38 tahun nembe payu rabi, melas nemen ya wis tua nembe payu rabi. Kowe menungsa kaya iki kowe. Nah, karena kita ndak tahu jenenge pati, kita niku harus tahu pertolongan pertama niku kepripun. Mulane kula wau kan tanglet. Nggih, nek kirane kok nun sewu duwe penyakit jantung, yen sare kok ben peredaran darah lancar, yen turunan. Tapi menawi mboten nonton penyakit jantung, ampun ken sare, malah yen lenggah kali disonggo punggunge supados tetep sadar. Beda penanganan soale. Kalau penyakit jantung niku kok pingsan kelenger, niku jangan ken kali lenggah, malah ken turun supaya peredaran darah niku lancar. Soale nek tiyang kok kagungan tensi tinggi, apa malih punya kolesterol, nun sewu zaman sakniki lagi macem-macem banget penyakit sing kita ndak tahu, apalagi tensi tinggi, kok kolesterol tinggi, dawah glebak niku bahaya. Tapi menawi nun sewu mboten nonton riwayat penyakit jantung, kok pingsan, ken kali lenggah, kali disonggo punggunge. Soale napa? Mbok pilih angin duduk. Nek angin duduk niku mboten pareng sare, tapi kali disonggo ben nun sewune napase niku saged lancar. Kali lenggah. Nggih, monggo-monggo diatur rumiyin. Nek saged dibeto teng lokasi sing jembar. Najan kita niki ngajine outdoor, niki wong sakmene akeh kan ambekan kabeh. Ki temenanan kula ngomong. Lah karena ambekan kabeh, karena nun sewu walaupun di luar ruangan, tapi kan rebutan oksigen, rebutan ambekan. Mulane gampang pingsan niku karena saking katahe tiyang umpuk-umpukan lan sak piturute. Monggo-monggo di beto, dituntun, dipapah teng lokasi sing radi jembar. Monggo monggo monggo. Mak nyon pangapunten ingkang kathah. Wong gampang kelenger niku biasane saking dalem dereng sarapan nang lokasi pengajian ra keduman snack jajan. Nah kowe urung ngopi maning. Tak mengke nek wonten riwayat alergi minyak kayu putih ampun langsung diparingi minyak kayu putih. Nggih, tapi menawi nun sewu saged air putih anget yen diunjuk niku. Monggo-monggo. Oh nggih pun saged melampah berarti aman. Nggih alhamdulillah. Mudah-mudahan oh njelaniku pun kali dipapah pelan-pelan, pelan-pelan. Nggih. Nggih mboten menapa. Mula kaya napa nek kula pengajian kok jamaah saking kathahe, untung mawon niki alhamdulillah mboten teng lapangan. Nek teng lapangan niku kathah tiyang sami jumeneng ngadeg njuk kepanasan. Termasuk jenengan Bu sing kepanasan, cari lokasi sing sekeca. Nyung kuatir jenengan melanang kene kelenger. Enggak, monggo. Mboten masalah demi ngaji, demi mumpuni, demi ngibadah niku mboten. Man arafa nafsihi, man arafa rabbihi. Nek bisa maca karo kemampuane badane dhewek, berarti iso maca apa sing dadi kekarepane Gusti Allah. Ngerti-ngerti Ndek, riwayat penyakit, hipertensi, kepanasan meneng bae. Kelenger ora kewenangan kuwe. Bukan masalah asiknya sepisan malih. Wong ki kudu iso maca kemampuan badan. Kirane kok nun sewu pun lemes, Kepanasan ojo dipaksa, cari lokasi sing sekeco. Niku namanya man arafa nafsihi man arafa rabbi. Kali nenggo situasi kondusif malih, salawatan rumiyin nggih Bu nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Lamun menungsa dicuba kelawan kesenangan lan kemewahan, uripe sarwa kecukupan, kepinginane keturutan, dheweke ngomong kanthi gampang, iki kanugrahaning Pangeran. Dheweke ngomong kanthi gampang, iki kanugrahaning Pangeran. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badariyah. Nanging menawa manungsa dicoba uripe rekoso, dheweke njur padha kandha, jarene Allah ora tresna. Anggepe dongane ora pernah dikabulne. Saben dina mung ngersula perintahe njur disepelekno. Saben dina mung ngersula perintahe njur disepelekno. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Eling para manungsa aja kandha Allah gak tresna. Sugih dudu ukuran mulya, mlarat dudu ukuran ina. Sugih mlarat ujian tumrap wong sing duwe iman. Menawa sugih yo syukura, menawa mlarat yo sabar. Menawa sugih yo syukura, menawa mlarat yo sabar. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi ya Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Nggih pun solawatan kersane jenengan sing nembe tumbas tahu aci, tuku ciwel, tuku lapis jajanan kali didahar ben boten kelenger. Jenengan iki ngajine prihatinan, ya menawi buku Nainah damel snack nganti 3.250 setengah bungkus. Ya melas buku Nainah kok sing nggo ngamplopi mumpuni kepotong. Yen aku pangapunten, jan prihatin-prihatin banget warga Kutosari. Ora diundang yo mangkat dhewe, ora keduman snack jajan dhewe, ora keduman panggonan ya lungguh dhewe, sing atine panas yo ditanggung. Pinter jenengan. Niki grup rebanane karena semangat saya sawir dulu Mas, nyuwun ngapunten ingkang kathah. Nggih, sami-sami kami harap jamaah rebana, jamaah sholawat, jamaah simtuduror saged jaga adab. Wong wis maca sholawat berarti ya kudu nderek Kanjeng Nabi. Ucapane, tingkah lakune dijaga, aja uragan. Supaya napa diberkahi lek maca selawat, ora mung sekedar grup rebana, tapi dari lek jenengan maca selawat, nek adabe dijaga, etikane dijaga, lesane dijaga, insyaallah jenengan dijaga karo Gusti Allah. Mudah-mudahan tambah selawat, tambah mahabbah. Tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Lanjut sampai jam 2 sore. Masya Allah. Munggah jam 11 kurang seberapa. Mandape jam 2. Dadi ngajine 3 jam. Masya Allah. Pak Lurah mriki wonten kiai ceramah 3 jam wonten. Nyong takon lurahe. Wonten Pak Lurah teng mriki sing ceramah 3 jam? Nek Pak Lurah jujur. Jenengan kira kene anak kiai ceramah 3 jam? Wonten? Kiai sinten? Sinten? Nyong. Ceramah 3 jam. Ngundang apa ngontrak sampean. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Kembali malih sepisan niki atas syakur bin nikmah Ibu Kunaina alhamdulillah sampun mantun saking gerahipun. Insya Allah tentu sing maringi mantun nggih Gusti. Ning mergo ikhtiaripun Ibu Kunainah 2007 alhamdulillah sakniki pun sembuh. Kantun nggih biasa Bu, jenenge wong sepuh kan nang gone surat Yasin niku wa man nu'amiruhu nunakisu fil khalqi. Wong angger didawokke ngumure niku pancen dikurangi nikmate. Kadang mlampah mawon dengkule wis lara kaya Bu Kunainah, mlaku bekencegan, mau semangat naik motor ring ndi bae dhewekan niku ya Allah. Pancen jan aja main-main karo rondo ya. Nek cerita rondo, oke, tak cerita rondo ning rondone ora rondo Kunainah ora. Tenggene kitab namanya kitab Al-Busyra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Sayyidah Khadijah niku disebut Al-Kubra niku karena kekayaannya Sayyidah Khadijah 2/3-nya kota Mekah. Pak operator sound system mboten usah ngangge efek niki. Ah, nah langsung dihilangaken bener. Soale ngapunten ingkang kathah, menawi ngangge efek niku malah mature mboten jelas. Kados niki wong insyaallah jamaah mboten sampai kados teng lapangan dados mboten usah mawi ngangge echo. Ingkang putra, ingkang nembe jemput ingkang pingsan ngapunten. Asmane Bu sinten ingkang pingsan? Ra Tarmiah. Tarmiyah. Tarminah. Keluarganipun Bu Tarmina nyuwun pangapunten ingkang putra nembe jemput. Monggo Ibu ken istirahat utawi langsung dibeto teng kene puskesmas kangge dipun cek rumin. Mudah-mudahan Pak insyaallah dipun paringi sehat, dipun paringi kawedangan. Amin Allahumma. Pancen tukang ceramah niku ngomong kudu ngati-ati, nembe cerita masalah wong mriyang langsung ana sing kelenger. Kayaknya dadi ora kepenak. Tapi niate yo ceramahe niki mboten supaya ndongaaken panjenengan mriyang niku mboten, malah justru ilmu. Mudah-mudahan kita bisa menyikapi ketika kita dipun paringi ujian sakit, tambah sabare, tambah ikhtiare, dan Gusti Allah maringi ujian sakit kangge ningkataken kualitas iman. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Sayyidah Khadijah Al-Kubra disebut Kubro niku karena beliau harta kekayaannya 2/3-nya kota Mekah. Dan saking sugih beliau niku terkenal sebagai janda terhormat. Tapi memang Sayyidah Khadijah jandane niku janda 2 kali, guys. Tapi beliau janda bukan sembarang janda. Beliau disebut janda terhormat karena pertama, beliau itu dari keluarga Bani Quraisy terpandang. Jadi memang keluarga niku keluarga yang disegani, dihormati karo masyarakat tanah Arab. Yang kedua, najan randa dheweke kaya Bu Kunainah, randa berdikari, janda sing pinter golek duit, janda sing seneng dagang, ning ora dagang sempolan. Sayyidah Khadijah berdagang kain, bahan pakaian. Dan ternyata beliau disebut janda terhormat Karena bukan dari janda perceraian, tapi janda ditinggal sedok mati. Ya pitik be mati. Sembarangan banget yakin. Wong daerah Karang kene ya Allah jan. Bisa ya kelasé garwane Sayyidah Khadijah kok nggone ngarani jere mati. Nek sampeyan ngarani garwane Sayyidah Khadijah mati, berarti nek ngarani tanggane mati kuwi gelem ngarani modar kowe. Kasar-kasar banget wong Doko Karang kene. Pantesan lurahe gering taunan kayak iki kowe. Wargane lambene branyak kabeh soale. Jadi Sayyidah Khadijah pangapunten Bu Kunainah boten dari janda perceraian tapi memang janda ditinggal sedo. Ning yo jenenge janda asal bisa jaga kehormatannya yo tetep diwastani janda terhormat. Sing akhire Sayyidah Khadijah niku walah sing ngantri kepingin rabi karo Sayyidah Khadijah kuatah sanget. Ora mung duda-duda brondong-brondong ngantri kabeh. Kaya Bu Kunainah cerita teng kula, akeh brondong-brondong. Brondong-brondong batire balane intip. Tapi karena Sayyidah Khadijah kata sing lamar, kata sing ngantri, tidak kemudian Sayyidah Khadijah niku kemaki sombong pamer kaya janda 200 juta. Enggak, tapi Sayyidah Khadijah justru tambah tumungkul, tambah tafakur, tambah eling karo Gusti Allah, karena akeh sing ngantri padha kepengin nikah karo Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah sampai menghatamkan 3 kitab sekaligus, Zabur, Taurat, Injil, khatamaken bolak-balik. Karena akeh sing ngantri kepengin nikahi Sayyidah Khadijah, Sayyidah Khadijah sampai berdoa begini kali Gusti Allah. Ya Allah, Allahumma zawijni binabiyyikal karim. Nek memang saya diperkenankan nikah lagi untuk ketiga kalinya, maka nikahkanlah saya bin nabiyyikal karim dengan seorang nabi yang mulia. Ora pere-pere, kriterianya tinggi. Kalau Sayyidah Khadijah kok iso nikah meneh, kepingine ora karo wong lanang Kutosari. Wong lanang Kutosari macem-macem bentuke soale, ya beda zaman. Ketika Sayyidah Khadijah berdoa, saya kepingin nikah dengan seorang nabi yang mulia. Ora mung nabi-nabi tok kuwi isih ana buntute. Nabi yang mulia, nggak pere-pere, kriterianya tinggi. Sing akhire dari prinsip niki ora iso dicontoh doane Sayyidah Khadijah karo Bu Kunainah. Bu Kunainah ora iso ndonga Allahumma zawijni bin nabiyyikal karim, wis ora ana nabi maning. Nabi terakhir penutup niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados setelah Kanjeng Nabi ora ana nabi meneh. Najan ki doa ndak bisa dipraktekkan, tapi prinsipnya bisa dipakai. Jadi janda ditinggal mati, janda cerai, silakan nikah malih. Tapi syaratnya harus mencari yang lebih baik, lebih alim ketimbang suami pertama. Halo? Halo? Tak paringi pirsa, Bu. Sehebat-hebatnya kita wong wadon, sepinter-pintere kita wong wadon, ngesuk nang akhirat, kita niku akan mengintili suami. Mengintili. Kan bahasa asalnya ngintil. Berarti bahasa Indonesianya mengintili. Suami niku kepala rumah tangga, suami niku imame keluarga. Kita istri sehebat apapun kita ngesuk ning akhirat karepan mengintili suami. Lah maaf ngapunten, nek jenengan kok ditinggal sedo oleh suami, arepan nikah malih, boleh nikah malih silakan, tapi golet suami sing lebih apik, lebih alim, lebih taat ketimbang suami pertama. Kenapa? Karena ngesuk ning akhirat, nek kita wong wadon ditinggal sedo oleh suami, kok tidak nikah malih, maka nang akhirat kita niku akan ngintili suami kita sing almarhum niku. Tapi kok nikah malih, maka ngesuk nang akhirat kita tidak ngintil suami pertama, tapi ngintil maring suami sing kedua. Mulane kena apa? Syarate nikah malih goleta bojo wong lanang niku sing luwih alim, luwih apik ketimbang suami pertama. Jajal nun sewune ditinggal sedo oleh suami, suami pertama apik. Tapi bareng nikah malih karo wong lanang sing salat babar plotas pengajian radoyan. Sampai-sampai ngapunten karo istri ora tanggung jawab. Awake sehat tapi ra gelem kerja mung plampang, plompong, kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk, klamprak, klumpuk, petelesan bodol. Ngerti-ngerti dheweke sehat ora gelem kerja malah ngarep BLT karo PKH. Salat ora pernah, salat Jumat seminggu sepisan. Karo keluarga ra tanggung jawab. Lah kok ngesuk ning akhirat sampeyan ngintil karo wong lanang model kaya iku, Bu. Berarti kan cilaka mencit. Cara bahasa Indonesiane cilaka 12. Wis nang dunya melu wong lanang model kaya kuwi kok nang akhirat diintili lah. Lah nek buku Naina boleh silakan rabi meneh. Langsung kados niki. Pancen leres wong wadon niku ngapunten nek wis pernah disakiti atine niku. Arep nglakoni maning niku nek cara bahasa Cilacap ana trauma. Ana loro, ana sakit ati sing sakite niku ora kena diilangaken. Yen jenenge rumah tangganan, wong wadon mesti ana alane, wong lanang ya ana alane. Nggih Bu nggih. Terkadang kita wong wadon pas lagi gadis niku ya kepingin golek suami ya sing soleh, sing taat, sing sugih ngoten. Tapi kan setelah nikah nembe ngerti boroke. Wong sedurunge nikah kan boroke ketutupan rambut. Lah nggih, bareng wis nikah nembe dibuek rambute borok tok isine. Tapi tenang Bu Kunaina. Kita diuji niku wajar banget. Keluarga ada ujian niku wajar normal. Jangankan kita wong awam, wong keluarga para nabi mawon diuji kok karo Gusti Allah. Wonten keluargane nabi, suaminya soleh, istrine sing durhaka. Adzan duhur. Oh dereng. Nembe. Oh ya siap. Ya, Oh ya. Nembe takriman ke ya. Oke. Yang kuatir nek wis adzan berarti gue alarm. Kembali malih. Jangankan kita ya Bu, wong biasa, wong awam. Lagi keluarga para nabi mon ujiane berat-berat nemen. Keluargane Nabi Nuh niku suamine soleh, istrine durhaka. Nabi Nuh soleh, imane luar biasa, tapi duwe istri durhaka. Tapi ada juga istrine solehah, suamine sing durhaka. Sinten? Fir'aun. Fir'aun niku duwe istri namanya Siti Asiyah. Siti sinten? Nek Siti Aisyah niku garwane Kanjeng. Tapi nek Siti Asiyah bojone Fir'aun. Siti Asiyah solehah nemen kaya wong wadon nang Duku Karang, kaya buku Nainah. Solekah nemen. Saking solehah sampai solekah. Siti Asiyah solehah, tapi duwe suami kok Fir'aun wis bajingan ketambahan tengik. Maaf ya rada kasar. Wis bajingan kok ketambahan tengik. Istrine solehah, suamine durhaka, keluargane Fir'aun. Sing kita kulon jenengan karepaken kan biyen pas lagi gadis cita-citane ya suami soleh, istrine solehah. Kayak siapa? Contoh kayak Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku suami soleh, istrinya solehah. Contoh malih kayak keluargane Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim alaihissalam niku suamine soleh, istrinya solehah. Kekarepane kan kados niku nggih Bu. Anjenengan sakniki kan milih setelah nikah, kira-kira jenengan nek kon dadi keluarga kuwi kayak keluargane Nabi Nuh, keluargane Fir'aun, apa kepingin kayak keluargane Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim, tapi Nabi Ibrahim bojone papat. Pimen ge sida dilanjut ora? Ibune ngucap ya lo berat nemen ya. Mulane kula belajar saking buku Naina, belajar saking kehidupan. Maaf ya Bu, kalau jenengan rajin ngaji, maca Qur'ane lancar, Salate ora pernah ketinggalan. Kok diuji duwe suami maaf ora gelem salat, males ngibadah. Wonten niki amaliyah saking Al-Qur'an. Duwe suami kok rewel, maka silahkan bacakanlah surat An-Naml ayat 30 sampai 31. Caranya, nek suami rewele sampean ku lagi turu, sikep gulune, set. Kok tekek tekek ya jadi tekek. Aduh, lagi ngelih-ngelih kencot. Tambahan krungu jere sikep gulune tekek. Ora ditekek jenengan kedendam nemen ya. Nek lagi sare gue suami Bu, sikep gulune dongane nggon bun-bunane surat An-Naml ayat 30 ji innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa tuni muslimin. Persis gon uyeng-uyenge. Bes. Niki ijazah langsung saking Quran Bu, niku ayate Quran. Niku doane Nabi Sulaiman ketika Nabi Sulaiman ingin menaklukkan Ratu Saba, Ratu Bilqis sing waktu niku sombong, kemaki. Sombonge niku luar biasa, padahal dheke wedok ning nyombongake karo Nabi Sulaiman. Lah Nabi Sulaiman padahal lebih sugih ketimbang Ratu Bilqis. Sing akhirnya supaya Ratu Bilqis, Ratu Saba niku njuk takluk, akhirnya Nabi Sulaiman berdoa, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa tuni muslimin. Tidak hanya untuk suami sing pada angel rewel. Jenengan ana nang kene menantu masih hidup bareng mertua ada? Ada? Mantu ngrumati mertua gue repot lho Bu. Wong terkadang walaupun moro sepuh sae, mertua sayang karo anak mantu, kadang kita arep polah niku ora bebas mergo napa uripe si karo moro sepuh, betul. Kok luwi-luwi jenengan duwe mertua wis angel rewel, bawel, omong-omongane ngeyel. Nek mertuane sampean lagi turu, sikep gulune set. Ya aja dibanting. Niku ndek dendam kesumat niku karo mertua. Sikep gulune dongani surat An-Naml ayat 30 ji. Ya aku ora luwes nyikepi mertua mumpuni. Nggih pun lewat daharane Bu. Lewat daharane, lewat unjukane, pas lagi jenengan nyandingaken niku disebul didongani, oh didoni. Aduh, saiki lemes-lemes kayak gini. Lah krungu didongane ora didoni. Didongani surat An-Naml ayat 30 ji innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa tuni muslimin. Sebulaken maring wedange bes ora crot. Nek crot ki didoni ngarang maning jenengane. Niku kira-kira doa niku sampai rumah jenengan kelalen mboten? Nek kelalen tulis. Beto buku mboten? Kebiasaan. Nggawa pulpen mboten? Betone napa? HP. Catet teng HP, teng WhatsApp utawi teng memo, ditulis surat An-Naml ayat 30 sampai 31 untuk menaklukkan hatine wong sing padha angkuh. Surat An-Naml ayat 30 sampai 30 ji. Menawi kok jenengan teng mriki kepingin karo ngapalaken ya bareng-bareng nggih Bu nggih. Kula sing ngawali mangkin jenengan sing mengintili. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo bis. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya waktuni muslimin. Pas adzan duhur niki nggih, Sekedap kita pidhangetaken adzan duhur, setelah adzan duhur selesai ngaji ini lanjut ngoten nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya Tesih kaparingan umur ngantos dumugi wayah duhur menika. Mudah-mudahan umur kita umur ingkang barokah. Lenggah kita lenggah ingkang bermanfaat. Gusti Allah dawuhaken innas sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Salatnya wajib, ngaji golek ilmu juga wajib. Tapi jare kitab namanya Sulamut Taufik, nek nglakoni ibadah wajib tapi nyepelekaken ibadah wajib sing lintune niku namanya murtad khofi. Napa niku murtad khofi? Setengah keimanane niku rusak. Gara-garane nglakoni ibadah wajib siji tapi nyepelekna ibadah wajib siji liyane. Contoh niki khusus wong wadon-wadon kadang. Duwe utang Ramadan tahun wingi. Memang ora nana dalil ken cepet-cepet nyaur utang mengqodo. Tapi ternyata mboten nonton halangan nopo-nopo, nggone nyaur utang qodo niku sampai masuk ke Ramadan tahun depannya. Dan niku wis termasuk diwastani murtad khofi, setengah imane rusak gara-gara nglakon yang ibadah wajib tapi nyepelekaken ibadah wajib sing lintune. Mulane kena apa? Dinten niki ngajine golek ngilmu wajib, sholatnya juga wajib. Berhubung kita sampun mendengar adzan duhur, monggo kula panjenengan sedaya, walaupun jenengan boten nonton jamak, boten qosor dan lain sebagainya, tapi karena sudah mendengar adzan asar, kita lagi darurat Oh ya salah, sholat duhur pun mireng adzan duhur, maka sakniki panjenengan niat sholat duhur teng sakjroning ati sakniki monggo. Kenapa kok niate sholat duhur sakniki? Supaya kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan ibadah wajib. Maka dugi dalem setelah pengajian selesai, jenengan lenggah rumiyin sekedap ngeringaken keringet. Nek keringet pun kering, nembe jenengan ambil wudhu, langsung melaksanakan sholat duhur. Mudah-mudahan saestu sedaya dosa-dosanipun kula panjenengan sedaya diampura Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lanjut malih, mau lagi bahas surat An-Naml ayat 30 sampai 31. Niku doane Nabi Sulaiman ketika menaklukkan wong-wong sing sombong, menaklukkan wong-wong sing padha angkuh, wong-wong sing padha atos atine. Na'udzubillahi min. Mula nenek kula panjenengan sedaya dipun paringi ujian macem-macem, kula jenengan ya kudu bersyukur. Kados Nabi Sulaiman malih antuke berdoa tenggene surat An-Naml ayat 19. Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakal lati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika sholihin. Ternyata Nabi Sulaiman alaihissalam senajan piyambake sugih luar biasa, tapi tetap Nabi Sulaiman berdoa, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakal lati an'amta alayya wa ala walidayya. Artinya ya Allah, paringono kula pemahaman untuk selalu bersyukur atas nikmat yang Anda berikan kepada saya, kepada kedua orang tua saya. Dados kula jenengan sedaya syarat dadi wong sukses niku wong sing syukur. Syukur niku ora mung sekedar ngucap hamdalah, ora mung sekedar ngucap matur nuwun, tapi syukur niku ya kudu dipraktekkan mergo ana syukur bil qalbi, syukur bil lisan, wonten syukur bil arkan. Syukur yang dibuktikan dengan anggota badan lah nggih niku salat sing iso njalari tambahing nikmat. Mula niku wong syukur artine kuwi wong sing atine ridho. Halo. Masih sadar? Kuwatos nek niki duhur jenengan ora dicek kodam, biasane ngantuk ora konangan. Ya ngantuk pancen nikmat, tapi kan angger ngantukan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh. Wong ngantuk lambene gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Pinter jenengan. Syukur niku artine hatinya ridho. Ati ridho niku ati sing ora ngresula. Ati sing ora ngresula ke ati sing ora gampang gelo. Ciri-ciri ati ridho niku wajah sing selalu sumeh. Tahu sumeh enggak? Murah senyum. Ketemu konco senyum, ketemu muslimatan senyum, ketemu sedulur senyum, ketemu pedagang senyum, ana sing tuku senyum, kumpul karo keluarga senyum, kumpul anak bojo senyum, ditagih hutang senyum, tangi turu. Bu, kira-kira jenengan nek lebar sare pas wungu bangun tidur niku biasane senyum napa njabrut? Ngalamat. Tangi turu kon jabrut ke tandane mau bengi nembe ngimpi ala. Biasane nembe ngimpi diuber wong gemblung. Kula pernah gadah pengalaman 2021 mbiyen pas durung payu rabi. Kula niku onten adik tingkat teng Indosiar pas 2015. Kula 2014, adik tingkate kula 2015. Namanya Neng Mas dari Karawang, Jawa Barat. Piyambake niku memutuskan nikah muda umur 19 tahun. Bareng 2021 niku dikaruniai anak jumlahe 2. Suaminya niku kiai muda saking Ciamis, Jawa Barat. Yo pengusaha, yo pengasuh pondok pesantren, santrine kathah. Bareng santrine kathah, anake wis loro, tapi Neng Mas niki ngucap karo suamine, "Pak, kula kuatir jenengan ki ora kopen. Kula niki kan ngurus anak karo ngurus santri putri, jenengan dina-dina ngurus usaha karo pondok. Kula kuatos jenengan ki ora kerumat ning aku. Ayo Pak, kula ajak jenengan teng Jombang, Jawa Timur. Kula nikahkan sampean karo kancane aku." Dianterlah niku cerita nyoto. Nek jenengan kepingin tahu ceritanya mangke dugi dalem searching teng Google. Namanya Neng Mas. Kejadiannya sekitar 2021 2022 sempat damel geger media sosial. Tenanan niku. Neng Mas beto suamine teng Jawa Timur, teng Jombang, dinikahkanlah niku si suamine karo kancane. Bareng istri kedua wisah dadi istrine suamine, langsung dibeto teng Ciamis, ngurus suami bareng, ngurus pondok bareng, ngurus anak bareng. Nah, sampai hari ini hidup bahagia. Nah, sempet geger, kula ceritakan karo mamane kula. "Mak, mamane pun ngertos ceritane Neng Mas napa durung?" Kula tanglet kados niku karo mamane kula. Mamane kula jawab, "Shh, aja seru-seru. Monggo bukan krungu bapakmu." Kula balik tanya dong, "Lah emang nek bapane pirsa kenging napa, Mak?" "Wala Bu Budi, kowe ora ngerti. Mau bengi bapak meniki nembe ngimpi." "Nembe ngimpi napa?" "Aku ngimpi mau bengi bapakmu bonceng wong wadon." Kaget dong kula. "Hah, siapa Mak?" "Empuh. Wong anu nang jero ngimpi. Bareng nyong tangi turu rasane gemes banget karo bapakmu. Rasane nyong kepingin nempiling bapakmu." Aku kan waktu niku durung nikah. Lah kula nggih jawabe logis mawon. "Kan cuma ngimpi, Mak. Itu hanya bunga tidur, rasa dipikir." "Walah kowe mumpuni urung rabi ora ngerti. Rasane hatiku kayak disilet-silet mumpuni ya, rasane kayak diobong." Bareng mamane kula wis nangis kayak kuwe nyong angkat tangan wis ora tak ajak ngobrol maning. Lah wayah isuk niku mamane kula kan damelaken wedang kopi nggo bapane kula. Pas disandingno bapane kula niku kok mamane kula ngucap iki karo bapakku. "Bang, kae mau bengi wong wadon sapa?" Pas umur-umur nembe weruh bapane kula niku ditakoni mamane jawabane kaya wong linglung. "Hah? Maksudmu ki pimen, Mak? Aku mambengi ora mangkat rutinan nang omah bae ora kepenak awake. Maksudmu wong wadon sapa ku anu kepimen?" "Aku mau bengi ngimpi. Sampeyan bocah wong wadon kae sapa? Ya mbuh. Kok sing ngimpi kok takone nyong." Pantesan sedina kuwi mamane ku merengut mawon. Ya Allah ya Rahman, kuwi nembe ngimpi, Bu. Nauzubillah min dzalik, nek sampai kejadian ki kaya apa? Mulane maaf-maaf kula kawit tau teng awal ngucap, hati perempuan mana sing ikhlas ketika nun sewu cintanya dibagi, nggih to, Bu? Najan kita muslimah, memang pangapunten, kita ndak bisa punya lai Al-Qur'an. Teng ayat Quran kan pun dijelasaken. Suami yang adil boleh nikah lebih dari satu, boleh dua, boleh tiga, boleh empat, tapi syaratnya adil. Nek ora iso adil ya cukup siji. Lagi siji be jarang ditukokno klambi kok. Nggih Bu nggih? Pura-pura romantis bulan tanggal 10 Asyura ditukokno gelang emas. Kadang-kadang nafkah be pas-pasan nggih Bu. Lho kok ngisine urip sing lanang be ngarep-arep BLT karo PKH kok. Kepingin rabi meneh ya Allah. Memang kita tidak boleh menyalahi Al-Quran. Kita kan muslimah yang beriman. Ngimani ontene ayat Quran. Memang tengah ayat Quran dijelaskan ya silahkan. Bagi suami yang adil boleh satu, boleh dua, boleh tiga, bahkan empat. Tapi syaratnya adil. Nek ora iso adil ya cukup siji. Lagi nembe nafakoh, masalah harta be ora bisa bagi kok. Kadang-kadang karo bojo ora tanggung jawab kok kepengin rabi meneh. Mulane ati syukur kuwe ati ridho, ati sing cukup, ati sing ora gampang gelo. Lah Nabi Sulaiman niku saking kathahe bondo, Nabi Sulaiman tetap berdoa, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakal lati an'amta alayya wa ala walidayya. Dilanjut doane wa an a'mala sholihan tardahu. Jadikanlah kula wong-wong sing gampang gawe amal kesolehan. Bu, wong urip ki kudu duwe tinggalan apik. Kenapa wong urip ki kudu duwe tinggalan apik? Karena gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama, meninggalkan utang. Repot banget ngaji karo wong Dukuh Karang kene. Ketara ge mbiyen nggone sekolah nilai bahasa Indonesia mung 62 kae. Meninggalkan utang, meninggalkan nama, meninggalkan nama. Mulane wong urip ki kudu duwe tinggalan apik. Tinggalan sae kan ora kudu masjid, ora kudu musola, ora kudu TPQ, ora kudu madrasah, ora kudu pondok pesantren. Tinggalan sae bisa berbentuk jasa, didik anak sing apik, mergo sipate wong tua sing sae. Nanti kena apa buku Naina ora kepingin rabi meneh. Padahal putrane nembe setunggal, yen niku Mbak Miftahul Jannah. Karena kepingin alah mumpuni nikah meneh, malah mbok malah uli wong lanang lebih parah maning repot mumpuni. Wis lah tinggalanku mung si Miftahul Jannah kae, tinggalan bondo ora duwe. Tinggalan masjid ya ora bisa. Nembe mangkat umroh ping sepisan. Ring rumat anak lah, muga-muga ndang enggal diparingi putu. Wau buku Nainah niku ngucap, sampai wau Mbak Miftahul Jannah nyaketi kula. Mbak mumpuni nyuwun barokah doane ben kula ndang-ndang dipun paringi hamil. Lah ngucap kula ora duwe barokah, kula ya ora duwe donga apa-apa wong kula santri. Padha-padha lagi berjuang, amangka ayo berjuang bareng kula ngucap ngoten. Jenenge ikhtiar wong hamil niku ora bisa panjenengan niku alah sampean kan awake sehat sinom, kaya aku ki ora usah mikir apa-apa wong aku di senggol tok be meteng. Ana sing kadang ngucap begitu. Ngapunten ya, rahim itu areanya Tuhan. Kita nggak bisa ngatur Bapak Ibu. Ana wong padha-padha sehat, dicek normal, tapi dereng-dereng diparingi keturunan nggih wonten. Wonten sing wis kabeh si kebobolan baya wonten. Nggih mboten? Jenenge rejeki, mulane disebut rahim itu areanya Tuhan. Jangankan kita yang nun sewune wong awam. Anten dokter, padahal dokter ning urung-urung hamil onten. Padahal ngerti toh kesehatan, ngerti carane ikhtiar medis niku kepripun. Tapi jenenge rejeki, kita semua niku mboten saged ngatur. Wong sing jenenge anak niku ora bisa dijaluk, ora bisa ditolak. Nggih to, Bu? Mulane ngapunten nek jenengan kok duwe tangga, duwe sedulur kok durung-durung dipun paringi momongan. Donga mawon sing apik, ora usah mawi anu ikhtiar apa sampean. Mulane aja ini aja itu ora usah. Didongakno mawon sing sae-sae supaya napa happy. Nek happy, ora stres, ora dadi pikiran dan satu kuncine, pasrah mawon. Nek pasrah malah biasanya njuk langsung ditulung karo Gusti Allah. Ning kathah ngamal, kathah ikhtiar sing kudu dilakoni, diantaranya wingi kula nampi ijazah saking Ibu Nyai Siti Fatihah, putronipun Mbah Khudori Tegalrejo Magelang, Allah yarham. Saking Ahlul Bait Tegalrejo Magelang kathah sangat ijazah. Ijazahe wonten sing rada susah. Sing rada susah ning koyoke Mbak Miftahul Jannah wong alumni santri nggih insyaallah saged. Di antaranya ken ngamal sholawat nariyah ping 100 sedina. Lajeng sholawat tunjina biha ping 100 sedinten. Dados sholawat nariyah ping 100, sholawat tunjina biha ping 100. Ning syarate nggone ngamal niku di jam yang sama. Contoh jenengan kobere wayah lebar sholat subuh jam gangsal umpamine. Berarti setiap jam gangsal niku kudu tiap dinten di ngamal. Ora pareng sampai lewih atau saderenge jam 5. Ngaten niku. Ya kedah istiqomah niku. Umpamine jam 9 bengi. Kok jenengan saged ngamal selo niku teng jam 9, berarti ya jam 9 mawon niku. Mboten pareng kurang, mboten pareng lewih jam 9. Niku wonten ijazah saking putranipun Pak Kiai Abdurrahman Khudori Tegalrejo Magelang, kula dipun paringi ijazah saking Mbah saking Gus Bayu, Gus Bayu niku saking Mbah Dalhar Watu Congol. Dados kangge sing nun sewu pangapunten ingkang dereng dipun paringi momongan dugi sakmenika, ayo derek sareng-sareng berjuang. Najan kabeh memang kan ridhone Gusti Allah, tapi kan ana lantarane. Kaya ibarate kula ngaji teng mriki wonten lantarane kepanggih kali jenengan lantaran buku Nainah. Dadi ana sing nggo lantaran. Niki saking Mbah Dalhar Watu Congol, ugi saking Mbah Khudori, dipun paringi ijazah ingkang sepisan saking Gus Bayu putranipun Allah yarham Mbah Ki Abdurrahman Tegalrejo.